Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulama. Sulama Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene. Rupane kaos ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro. Sing ketok ora awakmu tok. Iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Sulaya. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulama. Sulama karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, udu. Apa ini? Kok iso Jaini? Ah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Kepok sama lek Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan penjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bis kapula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mung. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki sedeng. Tak omongi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulama terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites Mbak Niken. Oh, coba. Jale. Iya. Mas Diden. Ora. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Ya Mas Udin nggih, ancer Mas Udin. Ayo, ancer. Ayo. Yo. Jajal. Ya Mas, biasa. Oh, coba itu menengan. Oh, baik. Dibojo, gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jen kaya wong wedok. Nah, iya. Iya. Mas Yo Diden ya. ngendi? Lho, ayo bokok Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpat ae. Ayo. Kadang dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Aja kowe ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Nggih. Ayo Mas. Luar biasa ini. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Salindri. Rale, ayo rale. Ngadep rono ojo usah kan. Linteng sikilmu. Wes entek sabare ketok Wong ilusi. lanang iki gagah lho, kok usah di. Ya si banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe. Ndak nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Mangane cekel. Kinerya tombo. Oh gak aku. Wong gandrung kok wedok kaya ngono. Hei, Ini sih bisa lho. Dicekel astane. lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iso. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula Pak. Halo, Ora Jawati. apa-apa, ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep bro. Ora wis ora bojomu wis turu. Ayo. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampe obah nek gujer sikilmu. Ayo. Biar ya. Ayo. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa. Saya Bro. Mbak Niken. Oke, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Wuh. Mau ngomong langsung bedel dasar bojone.